Para sarangan sing tau tak nikmati karo awakmu ya muga-muga eling masuk angin produk ini sak pabrik Bangga Bena nek sak pabrik iya Bangga Bena saya cedak bebasane wong sing nyane kan ana tembus Jepara sewu muga adung karang anyar magetan Renggosa paribasan sak kedep neno mustaka kemandul tidak bohong pancen terus mangaberto kembandul
sewu sarangan